Saiki kang selupan saiki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa selamrata jebrata? Iban yen bocah-bocah. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja lakon dosa mungsuh aku lekane. Macak pancat pun tak mau jebol siramu. Aduh, Kang Ren, modar aku rong. Dedi colke, ampun kaya ngacan iki dono. Sampean kekeng nopo go, sampean kekeng nopo. Mit Kang. Bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi di papan padha untran-untran, ngendi di papan padha unjuk rasa. Mergo ora nrimake nggonku ora bisa nyirep marang pakeblik ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak temtokake, aku nglakoni prihatin. Kandi Srono Sari Narite sesemek Ron Rojo mola bebantal boto sarimbak. Naliko semono ono wang siting diwo. Ingkang paring sasmito lawan bulu diwo. Supoyo aku sowan marang karang kedempel nyuwun biantu ning Kakang Semar. Lana mung sak kulo. Terus kulo kenopo cobi kulo badhe nyuwun periksa. Kulo kadawan menopo. Ya mung aku yang bakal bloko karo Kakang Semar iki mau. Rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang resane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten apa-napa, mboten apa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura ngene ketaman Pegebluk, kula mboten apa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malik to kadawan minggah gunung. Nadyan kula kadawan jegur segoro. Kula purun waton dados waluyanipun negoring Mandura. Kula kadawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi. Kula kadawan melampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalimu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ngati, wis tatas runtang ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gelo, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula. Ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa.
ning gandeng tumrap Semar wong urip ning alam padang menika apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar tuwene kelas nadyan disebut niku gampang dilakoni angel ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapureh nopo. Aja lara atimu aku tak matur marang sane iki Ayu Yantaka. Nggih, mangendika. Mboten napa-napa. Wanter dawuh ing dhewe ning dak tampa. Nalika semana metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna, swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu isa mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon, terus sakniki kula memperjelas kemawon. Kersane napa? Napa Semar teng riko ajeng ken ndongani? Napa Semar teng riko ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa ubo rampe saka omah menyang dupa lan sak piturute supaya mengke teng riko mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentolo. Ampun ngoten to. Sampeyan nek mboten mentolo ngikhlaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura. Meng perkara sampeyan mboten mentolo sampeyan ngikhlaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan lidhati nalindra. Kakang Semar. Aku mboyong Semar Badrana menyang negara Mandura dawing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura Semar Badranaya. Mesti lo. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Rasa omong kowe. Ki nek ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Ha kok cetha banget omongane, Semar, kowe atagoning Mandura arep anggo tambal. Sok kupinge apa gong tambal tumbal ha tumbal tumbal apa tambal tumbal tumbal apa tambul tumbal tumbal saya nesu aku penyakit gugu karepe dhewe nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Neng bareng digenahi karo ponokawan sing jenenge Petro, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura kanggo tumbal, welah. Kepanen kowe ling ucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar? Semar iki menungsae, udu sapiye? Semar iki menungsa. Bapak Semar iki menungsa tur dadi pengarepe pedhukuhan Karang Kajembel. Sane iki kula tatakon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa iki cetha jenenge sapa? Betara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah, iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni swara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning sanggar pamelengan. Sanggar pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah, aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyong karo Semar gogobrong ana maya. Badrana, Badrana ya. Nayan toko bojo gati. Duduk manang ngunung. Kowe duduk wae ora? Lah kok jenenge duduk manang ngunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok takokke ora. Golek ki nondo, Pak. Moh. Kok duduk manang ngono golek ki nondo engko, engko nggoro aku. Wis.
Wih, bales menang. Hah? Nek, Bapak Ardigowo menyang ngendi mau negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah. Sing liyane tumbal, ora masalah gawanan Bapak. Nggo ngene-ngene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dinggo tumbal, berarti kan meng dipateni. Monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ra weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Anda pancen kuwi arep nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedhes iki. Meneng wae Pak, ngono payu larang gak ke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Oh, Tra setuju kok. Ora apa-apa ngono nyang-nyangane larang tak gak ke, ora apa mati wae malah penak lho Pak, mana kowe ora perkasa to, Pak? Eh. Waduh. Ngedoni Semar. Sing ora trimo. Aku ora trimo. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Eh ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Eh. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugoro. Kuwi tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nemen tak makke Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamakke Gunung Jugruk kabeh yakin ambo. Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku. Yakin wis. Jenenge apa Bos? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti duduhi bentuke ya yo. Ya ya. Lah mentuk nang ndi kok? Oh gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk grugutuk. Ngiwonengen. Syukur mengko ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep mboyong Bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsul ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Wei. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa aja. Wei, eh Blenal, ana wong jajan sebentar, Bang. Wah, nek arep ngene ngono apa, Pak? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyebarake ora. Gong kok ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho nek. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngene iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrene wae kae. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ngono lho Pras kok mancing ngono. Kono nang kuyuh saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Eh, kowe iki malah werna-werna. Eh, kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ini suruh kowe kok kowe mesem-mesem. Ora kena, aku mung lucu karo Petruk karo Gareng ya, Truk. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panas maneh jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai kalau goro balat. Diar we. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Go. Bisa kendo e. Burung tak empake. Jarene iso nggunutuk gunung. Ha iki nek ndo nanti matke ya nggunutuk ya ora jugrek.
temen kaya wong keplok. Iya. Ayo Kaki, nek pancen kawan karo Baladewa. Kaki, tantang ana Baladewa. Kowe mepalangi aku ngene mbayang Semar Batrana aja nglakon dosa Bagong. Nek ngendi papan ana terkati dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ning pati. Apa kok mundur? Teratapan ya aku. Nah, terus? Oke. Okay. Es, muisin ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, okay. Nanti papane mau netar kate dayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Mundur, aku wani Pak, ya, aneh mundur. Kowe orang ngerti, kowe ki okol orang nganggu akal. Bapakmu itu loh, temandang rasa bengok-bengok neng merantasi. Bapak arep gelem diboyong, ora neng kowe minggat tok. Kandianinya yel ora. Wah geton aku tuh, rasih tuh gelut geton aku. Gayamu lah. Moto pengen ah nuwun sewu nek sampean ajeng boyong kali Semar Ngawi nggo kula mang boyong kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa kula manut yen kowe ikhlas mapanot dina iki tak boyong Semar Batrana monggo ndara kula kantun nderek kali sampean ucap acarita nalika semanten arsa mondo Kyai Semar Batrana nang Kisang Nata Prabu Baladewa eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan dewa ngejawanta dupi arsa nggrayang Kelurahan Semar Batrana kena dayaning Kelurahan Semar Batrana dawah kalenggak Nata Mandura ilang sipating Nata Mandura nenggih perjineman pasetan gaya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun gesang. Oh, sapa e, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, setan ratatanan ke. Mangkel lagi ora. Aduh, aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh, mati aku. Aduh Semar. Iya tak nek urip Jaramaya tak nek urip. Aduh. Bagong kowe tak tutuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngopo-ngopo ya, Mir. Ki meng tengok nang kene kok. Aduh. Waduh. Bagong, lawe iki jan wis iki tumbak cu. Iki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong,
Bagong. Wah, oh, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper e. Tak ngono-ngonoke kok. Apa yo nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu to? Ana nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok mana iki aku? Aduh. Ayo wetenge loro lho kae Gong Men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate oh gilek ya iya. Tak pernah ke. Joroh moyo. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Dinamung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampiko pejaipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana pati ning Semar. Lah saiki durgane nanti. Sameneika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isik ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teko. Jebul niki wau. Sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sabda la kok wujud Jaramaya matur nek Durga ali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi lha dal. Lah terus sampean pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampean kalih anak-anak kula. Kula tak ngerantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Yo nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Anturja. Ning yo aja lali, kakek yo tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kek. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Monggo balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan periprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala garengmu benga pedhukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ulakono ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jake etung-etung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wah jan. Kaya dingin apa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora yo ladrang apa Ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku kuwi ora ngerti. Aku kuwi isane ming pangkur. Aku kuwi isane ming pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi mulya mawon Pak. Kowe cocok kowe. Santi kowe aku cocok.
Santi Mulyo. Wis. Wis kono gek dunekke grembyang-grembyang. Aku gek tak mlebu ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Yo, kek nyuwun pangestu. Kyai Sumar nyuwun pangestu. Kyai Sumar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gatining pananggilan. Kula semarso mlebet madyaning pendhapi padukuhan katulun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulyo. Lupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Amo slamrata jamrata. Imbang yen bocah-bocah. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuh aku lekane. Siramu. Aduh. Gong. Reng. Modar aku ora. Dadi colke. Ampun kaya ngaten iki Ndara. Sampeyan kakek napa, Go? Sampeyan kakek napa? Mit, Kang. Prayitno, aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora meng agalan tok, ning alus ya ana. Sajake Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cecek. Kula iki cengok kecek, gulune ditekak dilarak. Kala mensinge pindah. Pun jaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang karo kanca mau diang slupi. Lho, sing slupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar tereng. Wis. Bagong mau ya hoo. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan, mripate abang. Ha iki, mati tereng. Tajar gasmu lho. Kuwi ngapa? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jare nek Kang Slupan kok jarene. Wis mari kaya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki mbebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu nang omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir Demit. Nek nganti engko demi ora do diusir, karang kademer ra tentrem. Saniki? Oh. Nek ana Demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo, Gong, yo. Yo.
banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget, banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye, Petruk? Drontosena bisa nyingkirke Wadyabala Dandang Manguri sing wujud manungsa. Sing waune kathah sanget, musuh Drontosena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora mung wadya manungsa, Pak. Ning Wadyabala jin setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan bapak. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi Anggrana jim setan. Kowe ndodoke ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Iya, Kang, yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Yo. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Heeh, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing. Piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling apalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng ora usah dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Diar. Wah, mandi bapak. Ayo Gong, aku sing entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti ah modar. Apa sak? La la la. Hai. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Teguh Yuwana. Teguh Yuwana slamet, slamet utang Teguh. Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong, aku ora apal. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti.
kowe sukses kok. Udus. Teguh Yuwono selamat ya aku. Kaya demit e bokongmu. Gong glegong. Glegong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Teguh Yuwono. Cah kok ora iku ora. Teguh Yuwono. Dian. Tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot ndiase ora. Pancat pundake jebol mulone. Aku arep njaluk Semar liyane kangenan ning apalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwono. Oh bapak, sopo-sopo ardi rapali, sopo-sopo ardi rapali. Paliane pak, liane Teguh Yuwono angin tenan asli, tenan pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin pit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing sisilit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya. Ngene. Mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciribit. Hai yo. Piye bareng-bareng ono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Cing cirilit. Cing ciribit. Cing trisilit. Lambe iki nek lambe elek ora krek ngandian. Lambe elek. Salah apa? Salah. Cing ciribit. Cing cirip. Ah, oh. Aku mau cincir silit ya. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Cincir ribet gula batu kejepit. Wah ampuh iki truk. Iki mati ini nganggo kajak-kajak. Ayo bapak nek ngegak iki mesti ampuh kok yo. Nah yo yo. Kalau minggat tanah. Teguh Yuwono selamat, selamat sekon. Teguh Yuwono selamat, selamat sekon. Teguh Yuwono selamat, selamat. Gong, iki bagianmu le. Udus, pawang ulo.
Tegu Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye kok? Ama aku. Ma aku. Adi cekel ra kenang e. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora. Kajate ora dadi. Petro Rene njongan iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apik. Lho, apik. Aja dadi didongani. Eh semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kuwi iki demit dong medeni kok ya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, kobong mati ku tak ajar. Biar tok apake are tak ngu. Warding-warding ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapa ya kalau menjenge munggah medeni? Melak aku. Aku haus. Aku sing apa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Woi, Tuan Reng, Reng, aslinya demite udu iki. Handi, nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak genderuwo. Tak ajar dasmu kok. Endi? Wela. Piye kowe bunga to? Bunga aku. Garang iki sing ora cocok tuwekan ora. Gong. Eh. Saki ya, Gong. Heeh. Aku jane melas lho, Bro. Demit koyo ngene iki aku sok melas. Lho, iki yo ora di sanak, ora di kadang. Senengane godho karo menungso, ngono to, Gong. Boyo kowe mentolo. Iki ijen kan karo wong lho, Gong. Ora duwe dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas, Truk. Ayo mesake kok ya. Mboyo wis saiki rasane di ngapura mlelo. Supaya awak dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, panjenengan iya. Aiki memelas e. Bagong nekat ora. Greget tenaku. Ih. Rasane kaya kepiye ana? Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Ngapa, Gong? Eh, Dan, balane betane durko ana sing nggawa meriem, Bro. Siap menembakkan. Yuk ngeri to. Bodo. Ayo ora krasa tetep tetep empuk.
aduh. Wah dengkol ya. Anak-anak aneh banjen seneng aneh do. Kon kersi idemit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegudo dene ngopo wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal lama. Wis ora kurang jaman nom-nom aku mbiyen. Ya nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawil nil. Waku ora. Cinadang dadi dewaning panggudo pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri gudo marang titah. Ingeng wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sanggyaning para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jin setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah aja kok ganggu gawe karo katentremane. Menungso sing padha urip ana ing jana loka. Elinga yen to sapirangan wadya balamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suksukan rasane. Aja nganti kowe ora arek marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah menyipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku wae piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu kuwi do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem. Nek do modar mumbi getih karo mangan dagingku, aja mbok luput ke Semar. Ketoke pancen aku kuwi, pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek mangan sing apik-apik, aja ndudul kampurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadya balamu. Nyuwun pamit Kyai Semar. Nyuwun pamit. Dadi ngopo pancen dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe pancen wong-wong sing mempeng, kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih Pak, pangestunipun Bapak. Nggih Pak, pangestunipun Bapak. Nggih Pak, pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kondo karo anakku Bagong.
mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, kek maju. Lah iki di dadekke wong penting karo bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan ngendi, Truk? Ha iso kono, dhuwur kono adu. Sagora. Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembung Bathara Guru, adiku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih. Ya kuwi Pelempertangga Jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala. Munggah njaluk Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk, omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakange Bathara Guru, aku ki Sang Hyang Ismaya, kae Manik Maya. Teja Maya ki togok kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ora menehke piye ya? Sak karemu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen malegang legong ngelingana putrane sang bojo gati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingana mangelingana. Ayo pokoke anggere mangelingana ora wis beres ya iya. Pun ngancan Pak kula nyuwun pamit tambang semetu. Pengestu, pengestu. Ya sing ati-ati. Eh Truk, aku arep gleleng Truk. Ya. Munggah kayangan aku ngerti dalane apa? Ora. Aku wani ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah gunung Himawan utawa gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Oh, nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ado to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta neng kayangan. Wis sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelempertangga Jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak? Ora sok badar iki koyo ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih, ngestakken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara keranganku aku sik. Waduh. Anjuk piye teneh ora ana sing anu nyebar pil kabeh tata lipite. Ya Truk, aku tak makasih ya Truk. Heeh. Ngati-ati ya, Gong. Heeh. Ndara antasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati, Gong. Pokoke yang grono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah aku tekan kayangan. Siap. Ini dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho kok ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngancan mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya sing ati-ati. Wis ya, Pak. Eh iya iya. Nek Bathara Guru ra meneke, eh sak karepmu arep piye-piye sak karepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Heeh, wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Truk. Ya wis tak sangoni Pujo Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Eh, iya, wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Mengarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan kira ana wong dodol. Menyango. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.